فصل أي هذا فصل وعلى المريد لن إكو واجب إنغتاسي وان كان ngarepaken وصول menyang الله أن يجتهد أتاوي ينتو تنانان سوبو المريد fi kaffi jawarihi ing dalem nyegah piro-piro gautane al-murid anil ma'asi sangking piro-piro maksiat wal athami lan piro-piro dosa bagi murid nggih kedae bener-bener sakit ngelarang gautane saking kemaksiatan. Mana nih ojo sampai maksiat. Siap opo hai wis. Di usaha no bener gautane ki ojo sampai digawe maksiat. Langkung-langkung gauto sing jumlahe wonten pitu niku. Yaitu meripat, kuping, cangkem, weteng, farji, tangan, sikil. Nah niki. Niki jumlahe gawata wonten pitu. Persis kalih jumlahe hitungane neraka. Dadi nak tiyang boten saged ngempet saking kemaksiatan. Gak iso ngelarang kau tahu niki saking maksiat niku kiambake dibuka no pintu ne salah si jini pintu neraka sing wonten pinten niki pintu mulane para ulama sufiin khususipun wanti-wanti tenan ojo sampe ngelakoni maksiat kelawan salah si jini kau tahu niki. Nah sampai digawe maksiat gauta niki mungkin nyekseni teng kiambake. Hatta upomo teng akhirat kiambake mboten ngaku. Enggak ngaku nak dia ni maksiat. Niki gautane ngomong kiambak. Jadi tangan yo ngomong, sikil yo ngomong. Hatta lesane niki misale gak gelem ngomong itu podo ngaku dewe-dewe. Mboten usah dianggap aneh ngeten iki. Kranten omong niki mboten tergantung kalih lesan begitu. Masya Allah, jadi podo ngomong kabeh, podo ngaku kabeh. Ngantos bumi engkang dipun damel maksiat niki nggih nyekseni teng keelekan iki mbake. Hatta upamane kemaksiatan niki mboten disumerapi kali sinten-sinten. Engko iki padha kondo-kondo kabeh. Tempate nyekseni, gautane nyekseni, ya Allah ya Karim. Dawuh para ulama, gauto-gauto kala wau itu minangka nikmat lan minangka amanat saking Allah Subhanahu wa taala. Kedai kita syukuri kerana itu nikmat. Artinya disyukuri itu boten digunakno kecuali tinggine perkawis ingkang dipun ridoni kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak kenikmatan sing ageng koyo ngoten kok digunakno tinggine kemaksiatan itu berarti jenenge boten syukur blas. Tapi itu naminipun kufur. Iku sing disebut-sebut ghayatul kufron. Artine nemen oleh ngufuri teng kenikmatan. Jadi syukur itu sakit ketika kenikmatan niku kita gunakan tengene sing sak mestine. Bahasane teng fima khuliqat li ajli. Para ulama ketika melanggeri syukur dawuh napa? Sorful abdi jami'a ma an'amallahu bihi alaihi
fima khuliqa li ajli. Jadi gunakno ni kawula teng kenikmatan saking Allah, digunakno teng sesuatu yang mana nikmat itu diciptakan untuk itu. Misalnya jenengan diparingi nikmatul ain, nikmat mripat. Jenengan gunakno kangge ningali malakutis samawati wal ard. Akhirnya sampean saged tambah imani. Digunakno ningali Al-Qur'an. Digawe mutala'ah hadis Kanjeng Nabi. Digunakno ningali tenggene tiyang sepuh kali. Ngeten iki naminipun nyukuri dengan nikmat. Tapi nalikane mripat digunakno digawe ningali perkara ingkang dipun haramaken kali Allah Subhanahu wa taala. Kados digawe ningali tenggene imro'ah ajnabiyah, wong wedok sing boten hubungan mahram. Niki naminipun ghayatul kufran. Nemen oleh ngufuri teng nikmat niki. Mestine nggawa topi itu niki bener-bener kita jaga lan kita syukuri. Kita kudu ngertos Allah Ta'ala damel nggawa topi itu niki untuk nopo niki. Lah mungkin nak pun ngertos kantun jenengan arahkan ke sana begitu. Misalnya kaya Allah Ta'ala damel lisan, kersane didamel ngucap pergawes ingkang sae. Digawe maca Quran, digawe maca hadis Kanjeng Nabi, digawe napa istilahnya nyampaikan hajat-hajat sing penting begitu. Niku naminipun mungkin nak digunakno teng mriku, berarti naminipun nyukuri teng nikmat. Tangan juga begitu. Intine kalau nggawe topi tu niki jenengan gunakno teng sak mestine. Teng ibadah, teng to'at, itu namanya nyukuri teng nikmat. Tapi nak mboten jengene ngufuri. Jadi niki nikmat juga amanat. Kalau itu amanat sayang Allah Ta'ala, kedah kita jaga saestu. Aja sampai didamel maksiat. Nak dipikir-pikir ya. Tenggene agama Islam niki memang cuman kalih. To'at kalih maksiat. Taat kali maksiat niku tok. Lah taat niku dibanding kali maksiat tebih berarti. Beratan ninggal maksiat. Nggih, dadi teng agama Islam itu cuman taat kali ninggal maksiat begitu nggih. Taat kali ninggal maksiat. Lah ninggal maksiat niki lebih berat daripada taat lho nggih. Saestu. Nak taat carane kapan wong saged ta? Pokoke nglakoni apa insyaallah saged. Tapi nak ninggal maksiat niki ya Allah berarti rapakan. Apa meneh nak pun dados pengadatan atau kita niki pun kulino begitu. Niki ninggal wabet. Kadang kuat satu hari dua hari tapi seso niki umat meneh niku. Misale tiang wis kadung kulino ngombe khamer begitu nggih. Ngombe arak. Wis kulino rasan-rasan. Niki kadang ngempet kuat. Sedina rong dina. Engko telung dinane wis gak kuat, ngrasani meneh. Homer meneh begitu. Niku abote ninggal maksiat. Jadi sebetulnya cuman kali niki taat nglakoni apik ibadah kalian ninggal kemaksiatan dan ini sing dipun takbiraken kalian tembung at-taqwa. Taqwa itu kan imtithalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Ngelakoni perintah ambek ngedoi larangan. Lah kerenten berarti ninggal maksiat. Niku ngantos dipundhawuhaken teng setunggalipun hadis al muhajiru man hajar su wal mujahidu man jahada hawa. Jadi orang yang hijrah yang hakiki itu sinten man hajar su. Wong sing ninggal keelekan itu. Jadi al-muhajir man hajarsu. Bukan ke orang yang ninggalkan baldatul kufri ila baldatil iman. Tapi yang lebih tinggi daripada itu.
inggih menika tiyang sing ninggal keelekan. Ngeten maksud kula. Mestine kata-kata hijrah ini artinya kan sudah maklum. Yaitu hijrah ninggalkan daerah sing kafir menuju atau pindah teng daerah sing muslim. Itu namanya hijrah. Tapi ternyata kata-kata al-muhajir di sini kalih Kanjeng Nabi digunakno teng makna yang lebih tinggi daripada itu. Niki sering Kanjeng Nabi gunakno kata-kata teng makna sing gak biasa. Tapi ternyata makna itu lebih hebat. Napa jare Kanjeng Nabi al-muhajir man hajar su. Wong sing hijrah iku wong sing ninggal keelean. Nah niki keelean niku yakni dosa. Dosa cilik, dosa gede, dosa tani gauto sing ketok, dosane ati sedoyo ditinggal. Itu namanya al-muhajir. Perang, kata-kata perang biasa dimaknani yakni merangi wong kafir, begitu kan? Tapi temeriki kali Kanjeng Nabi dipun arteni wal mujahidu man jahada hawa. Wong sing perang iku wong sing merangi hawa nafsune. Niki lebih berat dan lebih sulit daripada merangi wong kafir. Nafsu niku musuhe jenengan. Aladdu al-a'da, aladdu a'daika. Niki nafsu kallati baina jambaik. Paling musuh-musuh ini musuh jenengan, nggih nafsu jenengan niki. Setan mawon kalian nafsu lebih beratan nafsu. Nafsu enggak istilahipun mboten mengenalan loh. Mboten mengenal leren. Kalau setan Ramadan leren. Kalau nafsu mboten wonten leren ini. Lah niki nafsu godhon niki nemen. Mulane kapan jenengan sakit merangi hawa nafsi? Iki berarti jenengan mujahid saestu. Wal mujahidu man jahada hawa. Sampai didahuno Kanjeng Nabi koyok ngeten iki nggih kranten angel ninggal napa mak siat apa meneh wis dadi kuatekan lan dadi kebiasaan. Roja'na minal jihadil asghari ilal jihadil akbar au kama qol. Kanjeng Nabi setelah perang kalih para sahabati, kita ini pulang dari jihad ingkang cilik padahal merangi wong kafir. Jadi kita ini selesai dan pulang kembali dari peperangan sing cilik menuju ke al-jihadil akbar, perang sing gede yaitu merangi napa nafsu. Dan nafsu itu ketika jenengan turuti sepindah begitu iki siwate terus mawon. Wan nafsu katifli intuh milhu syabba ala hubbir radai wa in taftimhu yan fatimi. Itu nafsu. Wahagada tiap maksiat juga begitu nakei. Olane jangan sampai duwe angan-anganan begini. Wes tak turutani pisan. Enggak ben leren, ben gak ganggu. Mboten saged ngoten niku. Mboten sah, mboten saged. Mbok turuti pisan, jaluk meneh niki. Mbok turuti meneh, jaluk sing luwe hebat. Itu namanya nafsu. Tapi nak jenengan kepingin ngalahno nafsu, carane pura-pura turuti, tapi nanti jenengan enggokno tenggine walikane tujuane. Misalnya kayak begini, nafsu nang jenengan niki baru pingin mangan enak, turut pas masak. Nak wis mateng aja mangan tapi kayak no wong, itu nambah pegel ya mbak, enggok kapok wis. Lah ngoten. Wonten cerita sebagian tiang kriyen mujahadahnya itu begitu. Jadi kapanpun kepingin zaman kriyen itu makanan yang istimewa niku nopo? Ayam dipanggang terus santene kalih bumbune didokok jerone ayam niku, dijahit terus dipun panggang. Jadi kapan wis ndekne gregeten karo nafsune dituruti. Dipanggang sampai mateng kabeh, barang wis waya mangan mboten kersa dahar diundang nopo bocah-bocah diken mangan. Lah sesuk kapok ya wae, paling jaluk di ngono-ngono meneh tiwas keselen iki kita. Lah niku carane merangi nafsu ora kok tambah dipun turuti. Turuti pisan dadi saestu niki.
intine gauta-gautane al-murid iku aja sampe digawe maksiat. Jadi kalau murid itu artinya orang yang kepingin wusul, niku gadah kewajiban kaya ngeten. Berarti maknane wong iku ora mungkin iso wusul menyang Allah kecuali bener-bener saged ninggalno kemaksiatan-kemaksiatan iki. Bener-bener saged njogo gautane. Lah nek jenengan kepingin niat sing gedhe tenan iki. Mulai sak mangke kepingin ninggal, tiru ceritanya sebagian wali abdal nampak terlepat namanya pun Syekh Makinuddin Al-Asmar. Niki ketika panjenenganipun dipun tangkleti riyadhoi, jelasaken mulainya itu begini. Jadi nanti tiap badi maghrib atau setelah maghrib itu eleng-eleng lelampahan mulai pagi sampai maghrib itu. Sing wis dilakoni iku apa begitu. Mun ditulis kabeh. Ana maksiate langsung istighfar lan langsung taubat. Menawi hari itu mulai pagi sampai asar gak ana maksiate, syukur dumateng Allah Ta'ala. Jadi sebetulnya orang yang paling bahagia itu bukan orang yang dianugerahi harta, tapi wong sing diparingi saged ninggal maksiat. Eling-eling. Jadi wong sing enak atau sing bahagia itu mboten kok tiyang sing duwit akeh. Apa-apa duniawiyahe kecukupan mboten. Tapi tiyang sing saged ninggal maksiat. Polane salah setunggalipun doa, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat. Gusti kula nyuwun saged nglampahi kesaenan-kesaenan lan ninggal kemungkaran. Regane mboten perkawis enteng lho nggih. Mboten perkara remeh, perkara gampang ninggal maksiat. Angel saestu. Mulane kudu selalu nyuwun. Kalau jenengan nggih, selalu nyuwun teng urusan duniawi, padahal itu kalau dibanding kenikmatan ninggal maksiat kan belum apa-apanya. Mengapa kita enggak terus-terusan nyuwun dumateng Allah saged ninggal napa maksiat? Mestine kudu terus donga niki diwaca, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa antaghfirli wa tarhamani. Qala wa la yuharrika syai'an minha illa fi ta'atin. Wala yuharrika lan ora ngubah-ngubahna sapa al-murid syai'an ing suwiji-wiji minha kang saking jawareh illa fi ta'atin angin ing dalem ta'at. Ini kewajibane murid, aja sampai ngubah-ngubah nunggautane kecuali ting ta'at dumateng Allah. Aja digerakno kecuali teng taat. Mulane sebelum melangkah kudu dipikir sing dawa. Wong alhamdulillah kita niki diparingi kali Allah akal, diparingi hati, diparingi sembarang kalir. Jadi sebelum kita melangkah kudune kita niki mikir saestu iki taat apa maksiat. Iki kok diridhoni kali Allah Ta'ala napa mboten. Ini kita pikir saestu. Kersane bener-bener langkah kita niki cuman tenggene taat dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala tok. Mboten ten pundi-pundi. Lah ngeten niki saged nggih. Termasuk salah setunggalipun carane kita niki eling-eling terus. Eling-eling terus kalau enggak utuh iki kenikmatan sangking Allah. Nak sampai tak guna noting lintune to'at. Kuatir niki enggak utuh dipun pendet kali Allah Ta'ala. Meregane nikmat itu ketika mboten disyukuri sangat nguatosaken dipun pendet malih kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iku saestu.
Jadi ketika mboten-mboten syukure, mboten-mboten taate, dipun kuatosaken kenikmatan-kenikmatan iki dipun dut kali Allah. Kita mikir-mikir ngoten. Nomor loro mikir mungkin teng akhirate. Kalau sampai aku maksiat kelawan gautan iki, pasti nanti aku diwoleh-woleh no tengah jenit yang kata wonten ting dinten kiamat durung mungkin seksane tinggirin rokok. Niku sing saged ngerim saking kemaksiatan, ditambah kita niki imut kalau kita niki selalu dipun persani kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi mboten wonten sing istilahe saged nyingit itu mboten wonten. Tiang lakoni maksiat ora konangan itu gak ono. Mesti dipun persani kali Allah, dipersani kali malaikat sing bagian nyatet napa amal. Wala ya'malah lan yento ora ngelakoni sopo al-murid biha kelawan jawarih illa syai'an angin ing suwi-wiji ya'udu kang bali alaihi ing atase al-murid apa naf'uhu manfaati iku syai'an fil akhirati ing dalem akhirat. Niki kewajibane murid malih. Inggih peniko aja sampe gautane didamel nglampahi napa-napa kecuali sing bener-bener manfaati balik ting murid niku kiambak wonten ting akhirat. Jadi sampeyan aja sampe nglakoni perkara kecuali engko wonten manfaate teng akhirat. Nak keto gak manfaat teng akhirat wis ora salah konilah. Iki kale Syekh mboten diterusno fil akhirah wa fid dunya mboten. Fil akhirah. Syekh niki wis gak delok donya blas. Jadi cara gampangane aja lakonono wis. Kecuali engko manfaate ketok teng akhirat. Hatta misalnya ono kemanfaatan duniawiyahi, tapi na akhirat gak usah lakoni sampai kaya ngoten. Memang nak dipikir-pikir gak gedah mekaten. Lah kok saged ngoten yok napa langgeng. Kita niki kan badhe kisah. Kisah kita mungkin niki mboten wonten batese tepiye. Butuh sangu kata. Sedangkan waktu kangge golek sangu niki kan sangat terbatas niki. Masya Allah, tiang niku paling pinter sih umure ya. Sadawa-dawa nih misalnya saat niki 100 tahun ini kan wis pol kan. Sangang puluh niku pun hebat. Gambile ngoten. Lah niku paling sing digawe amal niku paling pinter tahun. Kepotong saat dereke balik. Kepotong nanti kalau tuwek kadang-kadang nyon sewu gomgo mboten. Wis gak sehat, stroke, niki, ila akhiri. Namun ngoten niku kan pun mboten saged badhe nglakoni amal so soleh ape opo-opo pun mboten saged. Dadi wektune kepotong-kepotong. Lah apa meneh sing umure 50, 50 luwe gedhe. Atau saat niki wis 50 misale, lek ana lampu, mboten lampu ijo, lampu apa jenenge niki pun. Subhanallah. Lah kaya ngeten-ngeten niki kan kantun pinten dinten. Jadi bener kalau kita niki ojo sampai melangkah langlakoni sesuatu kecuali sing bener-bener manfaate balik teng kita kiambak makin wonten teng akhirat. Jadi dipikir sing tenanan. Aku iki apa sepeda montoran koma apa nanti sih? Lah ngoten kudu mikir. Iki kok no akhirat iki ana manfaate enggak? Kalau enggak ya sudah, enggak usah dilakoni. Mendingan no oma maca Quran terus sak jus iso kita titik likul li harfin untuk 10 hasanah kan enak pon. Nah begitu ketika kita mau ngobrol teng warung kopi kita pikir iki ngobrol teng warung kopi iki kira-kira manfaatnya apa nang akhirat. Paling kok nak kono barasan rasa wis kasih to wis ado mendingan nyeneng-nyeneng no bojo ngobrol karo bojo. Ado mendingan ngajar santri. Ado mendingan ngeten. Pokoknya kita niki milih pundi sing wonten manfaati. Nah ora rugi sak itu.
min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Termasuk setengah saking bagus Islam, Islami seseorang niku ninggal lo perkara sing ora ana manfaate. Memang wabot nggih, badhe ngoten niku abote mboten pakat. Mulane kita ini perlu pekeling, kados kumpul-kumpul ngeten iki maos kita pe ulama. Niki sing ngelingno kan mboten kula. Tapi Sayyid Al-Haddad ya Mbak, kita cuma nyampe akan begitu. Jadi dawe Syekh ojo sampai ngelakoni opo-opo kecuali menggenteng akhirat manfaati. Contohnya apa? Ya kadang niki. Sholat duha, manfaat iku nanti di akhirat. Tahajud jam loro wis tangi, wiritan niki manfaatnya luar biasa teng akhirate. Itamu to'am, manfaatnya ageng. Nulung tiang, terus kayak ngotor-ngotor niku. Kalau ini uang niku, kuduruh. Apa aja amalan yang manfaatnya teng akhirat, punji yang mandorati, yang manfaatnya dilakoni, yang mandorati mungkin dipun tinggal. Wal yubalig. Wawis tinggi tiga anu ojo sampai gautane tiga maksiat. Saniki dihusus no lesan niki jubi. Mereka ini lesan niki benar termasuk gauto kalau wau, tapi niki paling angel cekelani. Wal yubalig. Lan becik banget-banget no sopo al-murid. Fi hifzil lisani ing dalam ngerakso nopo lesan, ing dalam ngerakso lesan. Fa inna jirmahu mongko setuhune jirime iku lesan. Kadare lesan iku sohirun iku cilik. Wa jurmuhu utawi dosane lesan kabirun iku gede. Ya Allah. Lesan niki jogon ya, termasuk enggak utawa pitu niki lesan jogon. Mergane bener ketok cilik niki. Tapi nak mun kadung dosa, dosane mboten cilik niki. Gedhe. Apa meneh naminipun al-yaminul ghumus. Nampak disebut al-yaminul ghumus, sumpah, sumpah pakai lesan. Sumpah palsu, sumpah goro. Nampak digawe alat ngambil haknya orang lain. Itu naminipun al-yaminul ghumus. Mergane iso ngeblesno wong sing lakoni teng rokok. Iku dosane le lisan al-yaminul kadhibah niku jenenge al-yaminul ghumus cili. Masya Allah lisan ngucapaken kata-kata sing awon qabih qadzf yani auzubillah ndak wazi zino ana wong ngomong teng Z kuwi zino itu dosane lisan iki mboten dosa cilik iki dosa gedhe mulane istilah lisan itu cilik tapi dosane gede. Ngantos Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu dawuh, "Hadzal ladzi awradanil mawarid." Panjenenganipun kalih nyepeng lesane. Iki sing dadekno to sing nekano aku nok tempat-tempat kerusakan niku iki. Lesan. Jadi lesan kudu dijogo. Aja sampe digawe ngomong kecuali benar-benar manfaat fil akhirah. Gak ana manfaate atau nambah dosa ojo. Dadi mun dimempet mawon. Lah niki ngempet niki nggih wah ngene mboten pakat. Padahal Kanjeng Nabi kan nggih pun dawuh, "Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Wong iman itu nak ngucap kudu sing apik. Kalau gak bisa, ya menang wis. Menang. Menang lagi selamat wis. Paling enak dan menang. Diapakno ya menang. Orang no popo wis menang. Gak usah komentar. Gak usah niki. Dan niki juga. Wal yubalig fi hifdil lisan. Fa inna jirmahu sahir wa jirmuhu kabir. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Tenggini kitab Ihya. Menjelaskan afatul lisan ponco boyonile lisan mboten setunggal sak kata-katai antawisipun begini
kerugiane lesan ketika digunakan ngucapaken mboten genah napa. Walaupun itu misale gak haram misale nggih. Itu paling tidak ngentekno wektu. Cara wektu itu digunakan tengene kebaikan wis entuk sak pirang-pirang. Misale kaya ngeten, ngenjer jagong kali koncone. 1 jam. Gak ono harame blas jagong. Tapi juga ada manfaatnya, ngobrol biasa, takon biasa, tapi gak ada manfaat ukhrawiyah. Cuman yura haram, cubi, waktu 1 jam ini, nak jenengan damel kataman Quran, gih, maos Quran, niku mun sak jus luwih kalih, kalih jus. Kalih jus itu mun pinten cara dirupakno ganjaran. Oh, kalau jenengan damel maca sholawat, tiap sholawat 1 mawon mun di balas kali Allah Ta'ala bi asyra sholawat man sholla alaiya wahidan sallallahu alaihi biha asyra. Sak jam untuk sholawat biru nih. Durung di moco tasbih, nak diwakai moco tasbih, at-tasbih, tahlil, takbir, ini sudah sodakoh. Mun pinten nih. Jadi walaupun guneman ini kemubah, tapi jelasnya rugi gede nih. Nak coro, kalau pikiran itu yang dagang itu kan megaten. Kada kesempatan, kok kita nggak mau riba badi, itu sudah rugi kan? Sampean iso badi, kok enggak? Walaupun nggak rugi, itu jenenge wis rugi. Nah mulane, wong sing ngomong, walaupun itu mubah, walaupun itu mubah, itu hakikatnya sudah rugi. Jadi apa? Ya wis menang. Mulane nak mertamu nak uang niku aja suwe-suwe sampean. Ndak ngobrol jamu dosa ra karu-karuan paling tidak menghabiskan waktune sampean. Ngerugekno wong liya, sahibul bait waktune rugi gede gara-gara sampean ngajak ngomong wae. Lha ngoten. Jadi yang rugi bukan sampean tapi juga sampean merugikan. Lha ngoten tengene tiyang. Ya apa carane? Batasi hajat jenengan apa? Sampai no mbon cekap kula badhe pamit. Begitu sudah. Mergi nopo? Ngalap manfaat teng waktu niki. Al waktu safe. Waktu itu kaya dene ben pedang. Nak gak mbok gawe sampean sing kena mangkene. Qala falyakuffahu. Mongko becik nyegah sapa murid ing lisan. Anil kadhibi sange goroh. Aja sampe goroh. Lisan iki nek api goroh di stop. Goroh itu ngabarno sesuatu sing gak cocok karo kenyataan. Itu namanya kadhib. Gambarannya nggih kuat ampun. Kadang kabar iku jane cuman 5 digedhekno sampai 10 itu sering. Kadang gak blas diomongno. Apa meneh nak nampak mengandung fitnah, nambah bahaya sekali niki. Mulane teng setunggalipun hadis dipun sebutaken alaikum bisidqi. Nak mboten lepat begitu, mergane fa innas sidqa yahdi ilal bir. Wal birru yahdi ilal jannah. Wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ilal fujur wal fujur yahdi ilan nar. Ojo sampai koroh. Koroh niku garai teng neraka. Wong niku nak mbun kulino kadhib niku ngomong hatta bener sing diomongno niku wong sing krungu gak percaya wis. Sopo? Kok sopo sampean krungu? Kok fulan? Waduh, gak percaya aku lho ngoten. Padahal iku jane bener. Kadang bener tapi wong wis kadung kulino. Uang ini gak ada yang percaya. Ngoten, nampak ngabarno kematian. Bener dah itu waktu kang goroh begitu. Wah, serepot ini pun. Jadi gak ngertos. Musailimah. Al-Qadzab. Niki kapan uang nyebut? Gak tahu mana Musailimah. Wonten judulnya terus sih. Musailimah Al-Qadzab. Mereka ini tukang goroh. Walian kali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Keranten banget temennya. Kapan mau nyebut Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah, niki mulane Siddiq niku luar biasa. Agenge faedahe
sing sitok kadzib niki auzubillah. Lane ojo sampe koro. Sampe sebagian ulama salaf. Hati-hati niki. Wedi nak koro. Itu nak ditakoki nggih masalah jam. Jam pinten? Itu gak tahu ngomong langsung jam 1 misale. Mesti kurang luwih. Mereka ini nak pas jam 1 tep ora ngira, kadang luwe sa napa nggih? Masya Allah, sak detik, rong detik, sak menit. Nah, niku banget hati-hati nih. Kurang langkungipun jam setunggal. Kuatos napa go? Ora. Lan jenengan sering ditakoki wong, ya apa sampean sehat? Lho ngoten. Padahal sampean jane gadah kenjeng manis, kolesterol. Nah, tapi biasanya ngomong-ngomongnya, alhamdulillah sehat. Ya gitu. Dikira sehat itu kayak ngeten iki mun sehat. Jadi nek ana penyakit iki jenenge mboten patoso sehat. Tapi kan penyakit niku jarang wong ngeluh. Jawabane alhamdulillah sehat. Ya apa sing enak jawab ngoten iku. Padahal di penyakit. Engko ngomong muni gak sehat, tapi kok ketok ya teko ya iso ngomong kan begitu. Tapi jane gak sehat niku. Wong gadah niki gadah niki komplit jane. Wonten kabeh. Ya wis. Insya Allah. Apa ya senake? Enake sampean gak usah takok, dadi ben gak bingung. Ben gak bingungno wong. Niku mulane kula kagum kali Imam Ghazali rahimallahu taala teng Ihya. Ketika bahas niki. Lah opo jare Imam Ghazali? Wong ketemu koncone gayane takok ya opo jare. Wong nek dijawab ngene, aduh lagi pusing di utang. Yo ora ngira mbayarno jarene. Jadi sing apik nek ketemu gak usah takok koyo ngoten niku. Niku dawuh sinten Imam? Kadang-kadang pertanyaannya ini lagi bingung no wong sing ditakoki kuwi lho ngoten misale nggih jenengan lagi melampah kali estrine masyaallah ya apa kabare iki sapa wah padahal bojone sampean niku nah iki nak ngomong bojoku iki konangan wong iki ora nomor 1 gak ngomong iki ya apa bingung ta sampean iki muni mosok kanca nambah fitnah lho kok mlaku karo kancane ya apa ngomongi ki bojoku kok kandha mbok wek. Wah. Iki bojomu karo sapa mlaku? Lah niku jenenge pertanyaan sing bingungno begitu. Mulane nak takok, wis ora usah. Ora usah kakean takokno kanca. Misale, nggih, misale niki nyon sewu. Kaya sampean tak takoki pas teng kencong. Kondi iki wae. Keng dolan. Sowan teng abah jare itu. Kula takok, ana apa? Kadang sampean bingung badhe jawab. Mergane apa? Rahasia. Apa rahasia? Utang. Kan nggih mboten enak masuk badhe utang nok kiai ini kan begitu. Nah, niki kadang wis paling enak menengah. Monggo-monggo dipun dahar begitu wis enak niku pun. Kala jadi memang goroh niku kedadi jaga lan niki hukume haram dan kadang-kadang ono kadzib ini sing wajib dan kadang-kadang diperbolehkan. Niki pun ma'ruf teng kitab-kitab fikih kaya misale ana wong Melayu njaluk lindungan teng panjenengan delik teng omahe panjenengan ape dipateni wong dipake jenengan ketika teng ngajeng omah wonten tiang gawa berang takok fulan sampean wajib napa goro aja diomongno iku tak delikno dadi goro niki pun ngoten niki wajib goro ana sing mubah kaya nggoro ibu juwadun tapi yang kaitan teng kemaslahatane zaujiyah begitu wal ghibati lan rasan-rasan. Oh lah niki saestu niki pun jenenge ghibah niku paling enteng dilakoni kare tiyang. Dan aneh ini kemaksiatan ketika dilakoni jarang wong kang ingkar. Mergane apa? Wis biasa. Perkara itu kalau wis biasa, iku biasanya gak diingkari walaupun itu maksiat. Mulane wong niku gak oleh kumpul-kumpul sering tinggi wong sing ahli maksiat. Takut gak punya sifat ingkar. Niki Imam Ghazali beber tek ihya masalah niki. Jadi Imam Ghazali delokan saiki. Napa wong alim misale. Kok ngangge sutra asli, kueker sak kampung. Ya apa wong alim kok nganggo sutra gak ngerti haram ta? Nah, kan ngoten. Tapi nek ana wong alim jagong rasane kono kene gak ana sing ngomong yo kok wong alim kok rasan-rasan meneng kabeh nambah melu ngrungokno kuwi gitu. Lah niku mergane apa bedane sitoke wis biasa sing setunggalipun mboten
buatan biasa. Jadi tiap perkara yang gak biasa itu pasti nimbulaken tenggini keingkaran. Tapi nak biasa niku dadekna wong mboten ingkar. Mulane ojo sampai atau ojo sering-sering awor karo ahli maasi, sebab enak sering rumah siap mungkin ingkar niki napa ijal. Begitu jenengan niki dadi ustaz jenengan. Ayo. Nyuwun sewu mugi-mugi mboten. Kok upamane sampean goncekno wong wedok pisan ngoten, mboten mahrome jenengan. Santri jenengan dewi, wahmi sak desa. Tapi rasan-rasan mboten. Padahal cara dosane gede putih. Gede rasan-rasan. Subhanallah, lek kranten sitoke biasa, sitoke mboten mboten biasa. Saniki maksiat sing paling lagi terkenal le maksiat niku napa dina niki? Katai riba. Niki ngambil riba, niki ngambil riba. Tapi diam semua. Kerantan apa? Mulai sing ndek sampai sing dhuwur padha melu-melu kabeh. Meneng bareng-bareng. Ya wis, koyoke enggak ada masalah. Dulu rame pun. Nah, begitulah keadaan maksiat sing biasa kali mboten. Mulane iyyakum falyakuffahu anil kadzib wal ghibah. Sampai dilebokaken disebutaken al-ghibah asyaddu min 30 zaniyah au kama qala. Rasan-rasan itu lebih berat daripada 30 zino. Banget berarti. Sing paling rawan malih niki nalikane jenengan ndugeni ngantenan. Niku paling rawan ngrasani. Wong wedok delok manten, cedhet lanang wedok ning kuwadi. Kok pasti komentar. Oh, masyaallah. Cara aku sing duwe anak gak mentolo dintukno wong kaya ngono. Ngeten iki rasan-rasan pun niki pun. Kadang-kadang, susuk rek nganter lanange. Ngeten iki mun rasan-rasan. Dereng mungkin sak teruse. Apa meneh nak usume ngeten-ngeten iki ya Allah. Sitoke ngelek-ngelek niki, sitoke ngelek-ngelek niki, kadzib kabeh. Masyaallah. Kadang-kadang sampai awake niku dilem. Tanpa izin tanpa niki. Misale kaya upamane Zaid. Kada hajat lagi Zaid terus ngomong. Wah Zaid muda, jujur, amanah disebut kabeh ning tulisane dhewe. Lah kaya materi. Wong penggaweane bodon, penggaweane iki iso mawon ditujuk. Amanah, jujur, wah secara karo-karuan wis. Nah usume ngeten ngoten. Fal yakuffahu anil kadzib wal ghibah. Jadi enggak usah nopo rasan. Nak ditakoki wong kok sekirane pasti jawaban ini mengandung rasan-rasan. Aduk mendingan jenengan tangklet nyuwun sewu ngapunten kula mboten saged jawab. Gitu men cukup. Atawa wallahu a'lam wis. Ora urusanku. Wasairil kalami lan sekarine kalam al-mahdzuri kang den cegah. Jadi kalam-kalam yang dilarang itu kudu ditinggal kali al-murid. Ojo sampai diomongno. Kaya misu, nggih, kodho ndak wazina lan sak terusi. Wal yahtariz lan becik njogo sapa al-murid minal kalami sangking kalam al-fahishi kang olo. Ha niki jubi al-murid niki kudu njogo lesane sangking guneman sing olo nggih. Aja sampai lesan digawe ngucapaken perkawis sing olo. Kotor iku aja sampai. Ya Allah ya Karim, aja sampai digawe ngucap perkara sing kotor. Sayyidah Aisyah niku nggih badhe nyebutaken aurat kubrone Kanjeng Nabi mboten ate. Mboten kersa. Sayyidah Aisyah cuma dawuh ngeten. Ra'aitu min apa ma ra'aitu minhu wala ra'a minni. Aku ora tau ningali saing Kanjeng Nabi, maf'ule dibuak kali Sayyidah Aisyah. Artinya ora tau ningali teng aurate Kanjeng Nabi aurat kubro. Kanjeng Nabi ya ora tau auratku. Ora disebut maf'uli. Mergane badhe ngucapaken nyuwun sewu. Kados farji, kados zakar niki carane mustaqbah. Mustahjan niku dianggap elek ngoten niku. Wagu ngoten. Dadi omong kotor niki mboten prayogi sangat bagi murid. Bagi al-murid sing kepengin usul menyang Allah juga bagi santri, bagi sedaya mukmin mboten prayogi. Apa nampak-nampak ngomongnya terjeruan ini pas pidato tengantenan ini ojo itu mau tersai sangat
saru lan boten pantes. Al murid kudu saged jaga. Ya bener upamane ambek bojone dhewe, tapi terus nak mbahas ngeten-ngeten, ampun. Niku naminipun kalam fahish. Wa minal khudi lan sangking gunem fima ing dalem perkara la yaknihi kang ora manfaati apa ma ing murid. Guneman bicara perkara sing ora manfaati gak usah. Apa meneh santri mestine kudu mikire kitab, mikire ilmu. Lah apa kok ngopeni siasa politik bering. Tiwas ngentekno waktu ora bagianmu. Nek takok piye kabare Pak Jokowi, piye kabare niki, tiwas ngentekno waktu. Itu enggak bagian sampean. Wis sing manfaatnya apa? Saiki Fathul Wahab pelajarane delok Fathul Wahab. Ikenas mojok nemu sholat, nyekel Quran, tasbih, kitab niku pun akbil ala sya'nik sing ketok ora manfaat tinggal kabeh wa minal khaud fi ma la yakni. Apa meneh nampak tuk kono-kono gak karu-karuan ngoten niku ya Allah. Wa illam yakun senajan ora ono apa ma la yakni iku muharraman iku diharamaken. Fa innahu mongko setuhune iku al khaud fi ma la yakni iku yukosi dadi no atos apa al khaud fi ma la yakni al qalba ing ati. Wa yakunu lan ono iku fihi ing dalam al khaud fi ma la yakni apa doya ul wakti kasiasiane waktu. Doya sing maknane kasiasia iku bifatid do. Nggih, bifatid do. Kalau dia niku maknane pekarangan jamak. Tenggene niku syairan fala za jamalin hibtuhu li jamalihi wala za diain hunna yutrakna lil faqdi. Niku za diain bikasr do. Maknane ngeten. Jadi sampai ini ojo sampai bicara perkara sing gak manfaat. Ngomong-ngomong perkara sing ora manfaat. Mereka ini bener itu umpomo gak haram tapi dadekno atau seati. Dadosaken atau seati. Lah wong niku nak atos atine ado saking Gusti Allah. Dinas teng Zubat wa inna ab'ada qulubin nasi. Mir rabbinar rahimi qalbun qasi. Jadi paling adoh-adohi atine tiyang saking Allah niku ati sing atos. Ati sing atos. Ati iso atos sebab maksiat, sebab kedunggul kali perkara sing ora manfaati. Ati atos. Nah wis ati atos tebih saking Gusti Allah. Lah murid niki dadi murid kepingine cedhak kali sinten? Gusti Allah. Lah kok nambah kiambake atine atos mergane kadhaan ngomong perkara sing ora manfaat. Iki bayangno. Istighol kelawan perkara sing gak manfaati dadene ati atos. Lah wong niku nek atine atos mboten saged dipun mauidhoi, dipun lebeti perkawis ingkang sae. Jadi tebih saestu sing Allah. Tobat nggih mboten purun, lah niku sing bahaya. Jadi walaupun itu enggak haram tapi ndadekno ati atos lan malih ndadekno waktu niki kasio-sio, waktu lewat tanpa digunakno teng kawian. Wonten kitab ingkang sangat sae, naminipun Qimatuz Zaman indal ulama. Jadi para ulama ulin jaga yang waktu iku kaya apa. Niku digambar nate niki kitab. Sing aran Syekh Abdul Fattah Abu Huddah rahimallahu taala. Panjenenganipun nyebutaken cerita-ceritane ulama tinggini babakan jaga waktu nih. Jadi aja sampai waktu iki lewat tanpa digunakno teng perkara sing manfaat. Masya Allah nampak sebagian ulama teng WC niki mawon mboten purun wektune ilang. Mutus santri nih kan maca kitab sing banter ambek ngrungokno. Lah, jadi hatta teng WC kalih ngrungokno iki kita. Subhanallah. Mulane naminipun jaga wektu kimai wektu niki cara ulama saestu ageng. Lagi nak jenengan pikir tiang-tiang kafir teng neraka. Niku kepingine napa cupi? Kepingin balik sekedap tok lah gak popo. Kepingin mengucapkan kalimat tauhid. Kalimat tauhid gak perlu 5 menit. Itu jupi regane waktu nampak kaya ngoten. Ya let kita dibalik noting ini tuh. Tuh ya nampak kaya ngoten. Mulane mumpung jenengan dereng dugi akhirat.
sing mungkin kadang kok getun kepengin bali meneh mumpung wonten kesempatan niki, kesempatan kedah digunakno sing sak sae-sae iki damel ngadah-ngadahno la ilaha illallah mustasbih lan lintu-lintune. Qala bal yambagi balik prayoga lil muridi, kedue murid wong sing ngarepaken usul menyang Allah, apa Allah yuharrika yen to ora ngubah-ngubahna sapa murid lisanahu ing lisane al murid illa bitilawatin angin kelawan maca maca Quran au zikrin atawa zikir au nushin atawa nasihati li muslimin maring wong Islam au amrin atawa perintah bi ma'rufin kelawan kebagusan au nahyin atawa nyegah an mungkarin saking mungkar au syai'in atawa suwiji-wiji min hajati dunyahu saking piro-piro kebutuhan dunyane muslim allati yasta'inu kang nuprih pitulung muslim biha kelawan lati hajat ala ukhrahu ing atase akhirate iku muslim. Nah niki jubi, jadi prayogane murid niku mboten ngubah nolesane kecuali tinggine maos Quran. Jadi lesane iki aja digawe apa-apa. Digawe maca Quran, zikir, nasihati teng tiyang muslim, atau amar ma'ruf nahi mungkar, atau teng sesuatu duniawi tapi saged didamel lantaran bahagia teng akhirat. Begitu. Jadi intine ojo sampe digawe ngucapaken perkara sing mubah apa meneh haram, tapi ting kaapian tok wis, ting kaapian tok. Imam maca Quran, gak maca Quran zikiran, wis ngene iki. Gawe mulang ngaji, ngaji Quran, ngaji kitab, pokoke gak leren ting kaapian mawon. Ya Allah ya Karim, apa mun sakit kira-kira ngene iki. Masyaallah. Amar ma'ruf nahi mungkar, nasihati ting tiyang wis ngoten-ngoten ku tok. Lah kang ngene apa? Kancen kang ngene resan nggih kang ngene iku. Jatah mawon pun niru ulama salaf. Ya apa jenengan jatai Quran satu bulan sekali, napa 15 hari sekali, napa 6 hari sekali, napa 5 hari sekali katam. Saniki upamane satu juz tiap hari berarti satu bulan. Mengke nak saged 6 dino katam pisan berarti tiap hari 5 juz. Berarti tiap bersolat satu juz. Langgoten kan enak wis. Jadi intine ojo sampai digunakno kecuali tinggine ibadah ting kesaenan tok. Nak jenengan sakit kaya ngeten, mungkin sing ngalap manfaat lan sing seneng nggih jenengan kiambak. Apa meneh wong wedok nggih ojo nonggo. Wis penyakit nonggo niku. Nggih saestu penyakit. Wis dengok-dengok mawon wiritan. Tonggo mati tak siap bar mulih. Wis beres. Walah nonggo niki takallam kalam kathir. Kono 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 es kiamat nabati was. Kala wagot kala sebuah diarani wong kaya apa penting kita niki golek keselamatan. Wagot kala lan teman-teman ngendika sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Lan niki jubi kullu kalam ibni adam alaih lalahu. Utawi sekabiani kalami ibni Adam iku alaihi melarati ingatasi ibni Adam lalahu ora manfaati ting ibnu Adam illa zikrullah. Niki zohire cara nahu zohire illa zikro meregane niki istisna mbun bakdo kalam tamu mujab. Tapi temeriki harokate dan terusane tulisane rafa kabeh ni. Illa zikrullahi au amrun. Kalau nasab kan ada alifnya. Kecuali kita ngikuti lughate apa Rabi'ah. Sing nulis perkara mansub ditulis ngangge kaya marfu atau majrur. Jadi mungkin dibaca begini, illa zikrullah au amrun. Loh kok tulisane kok ngoten? Nggih, ala lughati Rabi'ah au nahyan. Merkane zahire siyak ya. Wallahu alam niki istisna ba'da kalam tammu mujab.
Nah jenengan naku teng juru miah niko niki nak panjen wonten mustasna bi illa jatuh setelah kalam tam mucap wajib tinabagen wajah nasab. Tapi nak talam tam manfi niku kenging wajah kali. Nah istisna mufarrog hasab amile lah ngoten. Kecuali zikir Allah atau perintah kelan kebagusan atau nyegah saking kemungkaran. Begini ya. Sedoyo apa sing diomongno kali Ibnu Adam itu nanti madharati ding Ibnu Adam niku dhewe. Paling tidak itu hisabe dadi dangu. Ngoceh mawon ditulisi malaikat. Malaikat kesel sampean gambangane ngoten. Nggih malaikat ora ono kesele, tapi maksudnya iku lho, gara-gara sampean iku lho, masa kok ora sungkan karo malaikat. Mergane kuwabeh ditu ditulis kata ringik-ringike wong loro nggih dipun tulis. Jadi kuwabeh madharati nak sampean dhewe omongan macam-macam niki. Kecuali zikir amar ma'ruf nahi mungkar. Lah niki amar ma'ruf nggih mun abet apa meneh nahi mungkar. Jenengan medal keng griyane ngantos dugi mriki ketemu mungkarot piro. Apa jenengan sempat mandap sekedap bu kudungan bu niku sempat nggih mboten. Lah niku nahi mungkar nggih mboten, amar ma'ruf mboten, zikir kok terus mboten ya napa. Dawa-dawa sing nganjuraken zikir iki sak pirang-pirang nggih, sak pirang-pirang. Sampai wonten pengendikan zikir terus menyang Allah. La yazal lisanuka rabban bi zikrillah. Sampai kon zikir terus hatta yuqal nak sampai iku majnun sampai kaya mboten. Mulane kalau sakit zikiran sing saestu pakai zikir kalimat tauhid utawi zikir linto atau nganggo zikiran-zikiran nabawi atau zikiran sing dipun tartibno kali ulama pengambilan sing azkar nabawiyah kados ratibul haddad lan lintu-lintune tiyang mboten gadah wiritan mboten gadah zikiran niku gak enak. Artosipun gak enak itu mboten gak enak teng dunyane hatta teng akhirat dadi mboten enak mungkin. Sedaya niki kudu kita sambung kali Allah Subhanahu wa taala. Delok atine Kanjeng Nabi niki enggak pernah lupa tenggene Allah Subhanahu wa taala. Ngantos panjenenganipun waktu sare niki penggalihe mboten sare. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Jadi atine Kanjeng Nabi lam yanam. Mergane apa eling teng Allah Subhanahu wa taala. Jenengan mungkin nak pun ngaos tentang masalah zikir, ngerti wonten zikir lisan, zikir bil qalb, zikir sing sifate ngumpul lo ngangge lisan ngangge qalb. Niki sing paling bagus-bagus zikir. Tapi paling tidak zikiran niki kudu ora kok pepeh jenengan wah ngaji terus ora zikiran mboten. Ulama-ulama kita ngajarakan kalih. Kalau semerap Abuya Asyid rahimullahu taala di samping beliau ngajarakan ilmu, ngajarakan kitab, ngajarakan hadis tafsir dan seterusnya, tapi murid disekengkan selalu zikir. Panjenenganipun nyusun Syawarikul Anwar di kitab Abwabul Faraj, nambah ono kitab khusus hizib-hizib ulama yaitu Durukul Wiqayah lan tasih lintu-lintune itu sedaya nuduhaken ting pentingnya zikir. Imam Nawawi rahimullahu taala mboten cuma ngaos tok tapi ngantos nganggit kitab Al-Adhkar, Al-Imam Ibnu Sunni, Al-Imam An-Nasai, teng tengah-tengah kitab hadis sedoyo wonten bab nerangno zikir-zikirane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulane jenengan ampun ngantos ninggalaken. Nah ora iso kathah paling tidak ngamalaken ratibul haddad utawi ratibul atos sing fadilai atau keistimewaan yang pun maklum dawuh sebagian ulama nak kepingin husnul khatimah sing istiqomah maca ratibul haddad nak ratibul atos di samping faedah kathah nggih pun maklum niki termasuk min asbab tinggine kasratir rizqi wa suhulatir rizqi termasuk penyebab gampile rizqi yaitu wiridan ratibul atos tadi yo atos yo haddad yo tambah alwirdul latif. Masa wisuk pada subuh pada kerja alat dereng kan ya alwirdul latif niku. Terus kali surat-surat sing pun warid fadilai kados Yasin, Al-Waqi'ah, Tabarok. Niki dipun istiqomai
niku mungkin sakit ngerawasaken jenengan keutamaane lan keenakane baik fit dunia atau fil akhirah. Kalau kinten cuman sak menten, wallahu alam, mugi-mugi sakit manfaati teng kula lan panjenengan. Al-Fatihah. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية أقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كوس إرشادك لأهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين بقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب بغاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهدك من الحافظين اللهم إن لنا أطماع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشريف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدم راية الدين القويم في جميع الأقدار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنى وصورة واكشف اللهم كرمة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقف شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقدار وأيد هم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الخرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.